Iya bener mbak. Ayo. Kau le. Iki lo anak penjagaan, iki lo wani nawar, iki gak apa-apa. Kalang pintunya anak. Oh. Ya wedok kae. Jenderan Dep. Kesel tanganku Dep. Iki gono. Kurang banter sami ngare. Kita sini sami papat. Kowe mengarep apa? Iya, ternyata dicedek nih tuh. Nah, ini tuh. Kesel kok dulu. Dhuwur kowe wedoke kek penuk ta njogo ta. Alon-alon penuk. Soale dhek ning lentang-lentang. Ditekone. Wong tuwa wi lho. Tak kira nek sing wong Cina slepas-slepi mau yo. Slepas-slepi mau enak mau maju ngono. Lho kene nggon aku rek. Kan ora. Wis sebelah kono wis awet.
agar menawa ya. Iki seneng aku nek iki. Sing iki sing metu ono seneng. Dadi ya. Kae yo gelokane. Lho api sing lah. Wah, iki lemu tapi anu iki. Kesel ora awakmu? Senek ngarep ya melu dengengek lho. Senek ngarep gitu. Anu ngrayu iki lho, anune pagere iki lho. Angel men. Iki kok sesuai ora dijejer kok mburi deh pedot sisan. Aja teng sak niki. Iya. Yeah.
aku kena wong. Abot ya Mbak Raisa musing-musing. Aku sawan nama segini seret. Gede sing kayak cili yo. Sing gede sing tinggal wong lemu ah, bener kok mau bocok. Sing cili wong kering. Wing kok sing cilik e sing wedok cilik kok mau ditupakno ndase. Abot mbak ri oke. Lah ora utuh. Abot tangane nek taifun to te. Waduh kok wonge cilik ngono kabeh. Dene iki bodhe iki ta. Oh iki lho gedhe iki lho. Gedhe kok. Ono ya Pak mantep aku rek mrene kok. Boleh. Wis mlebu to, Cek? Lha yo kuwi piye tak saka mrene iki? Wis aja numpak antuk aku rek winginane nek tak isi. Ya, iya, iki ya. Cek, iki ngono to mangan aku dite. Ndang rambut aku. Lha nek grepe lho. Iki to, Cek? Iku to, Cek, ya kan buta gendeng-gendeng itu lanang wedok. Iki wedok iki. Itu di mana? Iki wedok. Yang tengah itu loh, yang tengah reok itu loh, yang tengah. Itu cowok aja. Cewek. Cewek kok kayak lanang gitu. Tapi asli ya lanang loh. Kok bubar sih? Kesel nyekli HP. Gantian lah ngono. Anu nyekeli HP pengantene rum jejer kok paling jejer iki iki gong-gong kamu to gong kamu ngene kesel ngaleh nang dhuwur ora dhuwur numpak areo to iya iki ya ora gelem anu bae. Lanang nek sing iki sing reoke iki lanang sing iki cowok-cowok iki iki cewek-cewek kayak cowok sing iki iki nek lanang iku yang pakai jas hitam itu kayak kakek-kakek iku cowok iki iku cowok sing teki sing iku iki Pak Dhe iki cewek cewek Pak Dhe ne dengkul tenan.
Carane iki kemimbure apa ya? Nek mendem iku ta ya. Pawange. Pawange. Oh, nggonku penimbul. Penimbul. Tukang gambuh nek unaku cek. Tukang gambuh sing nambani iku ta? Iya. Iki kok cek. Jarane nek melu kene to cek. Jarane iki melu kene. Suka enggak? Senang. Biasanya ketok iki. Tapi aku seneng iki nang. Kira-kira ini kayak melu orang kue rame. Aku sebelum ngerti apa lah jadi kok. Yo, iya. Hei. Gumi ini. Gumi ku. Geger. Geger se. Kebo mentah. Ngene wae geger ke. Betul. Lah nang kene menclek kok gak kenek. Sip.